Simpel mawon nggih niki sepote. Sepote manual kalih. Apa iki jenenge lali aku. Lek gak disepoti gak nyesno. Ulang ya, kudu disepoti. Dipun manut Mas Ilham mawon sepote napa? Reokan nggih mboten napa-napa, kula remen nek reokan. Jaranan mawon. Walah tambah bingung kabeh. Udah. Disupoti sing bingung iku malah sing ngendang, sing gambang, sing gender malah bingung. Mergo sing Tak demung ya tolak-tolak. Anu Mbak Dalan. Napa? Sepote iki sing disekop gitu. Oh, wis senengane sing ngono iku tibake nggih nggih. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Olah nenek sing jawab, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. DIK. Kenapa? Ya. Lagi. Kok ya nemu wae ngene. Bingung aku ngene iki napa. Terus Hah? Sugeng dalu Pak Eko Prasetyo pundi tiyang? Pundi to? Oh, nggih. Mau sos nembang napa DIK? Mau kan lintang aspara mboten dados, ale Mas Wawan kan mboten Walah, wan. Ayang-ayang. Dadose siase niki napa, Dik Lintang? Langgam. Hah? Langgam. Kok Dik Lintang ya ta? Keceplosan. Oh, dadi artis aku ngene iki tutul dadi Amin. Amin. Langgaman mawon nggih. Langgam mboten napa-napa monggo. Ninggal katresnan. Kok saya lagi katresnan. ditinggal, Pak? Nggih. Wan, aja ditinggal, Wan. Oh alah. Ninggal katresnan yo, monggo. Tanduk, engko gelo lho. Tanduk napa ngoten lho, Dik, setunggal mele. Napa nggih? Lah Lah nggih. niki gringginget, Bu, mangkane obah. Terase banjek ben wareg. Kewareken nek meniki. Pripun wonten? Sik tak ambekan. Sawi mau? Siapa? Monggo duet. Rama saged ten mriki. Mboten pujaning selera. Wan. Mas Wawan. Walah. Mas Wawan. Sing mesra to. Mas Wawan ngono lho. Mas Wawan. Main yuk. Duet yuk. Ngumpul kan dhuwur. Oh alah. Isen aku ngene iki jane no. Ayo Wan, duet Wan, medun tak sangoni. Lah, napa tak parani ten mriko, kloten ten mriki. Napa mboten gelem ngaden niku napa pengen disusul riyen. Dipapak piye, Wan? Dipapak napa mboten? Mboten. Alah, iki lek muni disangoni ngono wis budal.
Jenengan tingali Dik Ika. Nek kumisnya geter berarti salting niku. Ayo duit tole. Mboten ngono sing getere mboten kumis. Kenapa? Jantunge. Oh, tanda cinta nggih to? Tanda cinta. Ya ora aku disenengi Mas Wawan. Wawan gerak. Ora kejet-kejet aku ndek omah ki nggo. Merem-merem nek sing chef Mas Wawan. Wah. Moga-moga lintang asmara. Aku tak bakal dhewe malah. Oh alah. Nggih, kula aturaken matur nuwun dumateng Raka Mas kula saking Gadungan, Raka Mas Eko sampun kersa rawuh ing papan sakmenika panggenan. Matur suwun Mas, nggih ditonton mawon iki adike akal-akal ngeten iki. Kalih rombongane nggih. Kalau aku jadi Mas Wawan kok keringetanku duwres to. Lho. Urung-urung pun keringetan. Pertanda hati sedang berdebar-debar. Oh. Bisa ya, aku. Lah enek kesempatan nih kudu di Palet des. Duh, Wawan iki wis. Pun 08 berapa? kok 8 oke Ramwan. Iku nomor HP apa nomor togel, Wan? Ayo Wan. Lintang Asmara ya Wan ya. Oh alah. Iki ndangi karo adikmu sing TK kae lho. Ojo ngado-ngado tuh Mas, rada ngene tuh. Iya, cedek-cedek ngono lho Wan. Lah muat tuh. Sing cedek Wan, sing mesra lho. Aku ngerti iki arek iki gak gelem cedekin aku. Lho. Aku Wan wis ndang nyedek Wan. Ndang dijak gulung. Lho. Badhe pamer ngene derek Dena Mas Enak kula mulai gawa jodoh lho Mas. Anda itu kalah. Ndi to? Weh, muncul lo terak. Oh alah. Aku mulai gawa jodoh. Lho. Anda itu kalah. Wis diikrar-ikrarne rono rene lho Wan, mosok ya ora wani nenani. Nanti arep engko sik. Oh alah. Kosek. Oh situ Mas aku ndruwo. Ajenge Mas lega. sisane ya. Oh, kosek ah. Ben ganep Aku jujur 50 Mas ngono Wawan lagu nih. ngono lho. Wan. Gejruk cinta itu berdebar-debar gitu. Seperti son. Oh, lagi lho. Delok enta musuhmu wis kaya ngono ki ngreyoke awakmu menang ae. Gak bahaya lah. Pripun Mas Aldi badhe request duet. Ayo Wan, satu lagi Wan. Walah. Nopo Ya mulai? Allah kok seneng men aku ndelok. Taman Juruk ya Wan ya. Wis iya Wan ah. Wes ah, jangan kan. Emah. Emah Sita salah Kaliane jane. urung. Pak Dalang, Mas Wawan niku emah lek. Enten Wan. Ah, wis dang. Taman Saiki Juruk. kudu saiki. Wah, musel kula. Saiki ya Kudu urung. cash no kredit no janji-janji sekarang harus ditokkan Waduh, 100.000 rupiah. Wah. Ngaran. Gimana apa mboten? 100.000 iku jiro. Awakmu bela sapa? Bela Wawan apa aku? Gimana ya? Taman Juruk ya Wan ya, pisan kas wae cah Gading. Setunggal mulai. Nggih. Kula pun kok wesel ya. Alah, delok to, musuhmu cek jingkrak kayak ngono kok wis kesel. Kula ngetok debok jam Tas 3 ya. jiro duit kabeh. Monggo Taman Juruk. Alah. Soalnya mumpung DIK iki jan semangat. Semangat aja Mas Wawan gak semangat. Ya eman lho rek. Lho, kuwi lho Wan, mosakmu ya Raiman dicedeki karo DIK. Belas. Kuwelo kuwi cara aku. Oh ya Allah, aku mleh-mleh ya palet ki ngono. Tenan. Langsung diika langsung. Gak mungkin. Mungkin. Palet kuwi Ati kok cor-coran kok.